Bapak Ibu, prokadang kinasih simbah-simbahan adik-adik, para romo suster bruder berkah dalam Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Keris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya ngraosaken sih bali mirmo dalem Gusti wonten ing gesang kula panjenengan. Mangsa Prapaskah menika kejawi kula panjenengan bangun semangat tobat kanthi lagu prehatos ngengirangi poso lan sesirik. Kula panjenengan ugi katimbalan ngraos-ngraosaken lan nimba sih pali mirmo dalem Gusti tumraping gesang kula panjenengan. Kadangkala yen awake dhewe namung ningali dosa, ningali kasekengan, ningali kesalahan, tentu menika adamel gesang kula panjenengan boten sekeca. Lan namung dadosaken kula panjenengan rumaos dados pribadi sing boten pantes wonten ing ngarsa dalem Gusti menapa dene ing ngarsaning sesami. Lan tundhonipun ugi adamel kula panjenengan boten saged berkembang wonten ing gesang menika lan sansaya nebih kaliyan Gusti. Nanging anggenipun kula nglampahi gesang pancen kadusan kasekengan lan kesalahan menika kula panjenengan lampahi. Nanging ampun ngantos lajeng kula panjenengan boten kemutan dumateng sih pali mirmo dalem Gusti. Gusti tansah kersa nampi kula panjenengan sami, ingkang penting kados pundi kula panjenengan estu martobat lan nilar saking dosa tangi gayuh gesang sae gesang suci ing ngarsa dalem Gusti. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami. Kados pundi sih pali mirmo dalem Gusti kaparingaken dumateng tiyang sing katangkep anggenipun lampah dina. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Bonjo ing asma dalem yang Rama, saha yang Putra, duwen yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalmo, mugi karso ngantiko dateng kawulo wonten ing asepen ing telenging manah kawulo. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawulo mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawulo maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 8 ayat 1 ngantos dumugi 11. Nalika samono Gusti Yesus tindak menyang Gunung Zaitun, nanging esok umun-umun wis ngatingal maneh ana ing padaleman suci lan akeh wong sing padha sowan ngrubung. Gusti nuli lenggah lan paring piwulang. Kocapo para ahli kitab lan para Farisi padha ngeret-eret wanita sing ketangkep anggone laku zina. Wong mau disowanake Gusti ana ing tengah-tengahing wong akeh. Nuli padha matur, "Bapa guru, tiang estri menika katangkep anggenipun lampah zina. Wonten ing angger Nabi Musa dawuh, tiang kados mekaten menika kedah dipun benturi sela ngantos pecah. Sak menika kados pundi pemanggih panjenengan?" Anggone padha matur mangkono mau sejatine kanggo golek alasan dakwa Gusti. Nanging Gusti tumungkul lan nyerat ana ing lemah ngagem racikane.
bareng ngangsek anggone nyuwun priksa Gusti banjur jumeneng lan ngandika sing sapa rumangsa ora duwe dosa kena disiki bandem Gusti tumuli tumungkul maneh lan nyerat ana ing lemah. Ngrungu pangandika mangkono mau wong-wong mundur saka siji wiwit saka sing tuwa dhewe nganti kari Gusti piyambakan karo wanita sing isih ngadhep ana ing kono. Gusti nuli jumeneng lan dangu. Wanita, endi wong-wong mau? Ra ora ana sing ngukum kowe to? Atur wangsulane. Mboten wonten, Gusti. Gusti ngandika maneh. Aku ya ora arep ngukum. Wis kono mundura, nanging aja nglakoni dosa maneh-maneh. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi sikap Gusti Yesus dumateng tiyang sing dosa. Gusti mboten paring paukuman kados ingkang dipingini dening para ahli kitab lan tiyang-tiyang Farisi. Ingkang miterat hukum Musa, tiyang ingkang katangkep lampah jina kedah dibenturi watu ngantos pecah. Menika hukum lama. Lan tumraping tiyang Farisi lan ahli kitab menika dados rono anggenipun dakwa Gusti. Sepisan malih ketingal kados pundi tiyang Farisi lan ahli kitab boten remen kalian Gusti Yesus lan migunakaken sedaya cara kangge nyingkiraken Gusti Yesus. Ananging tanggapanipun Gusti Yesus pancen penuh ing kawicaksanan lan kaadilan. Sing sapa rumangsa ora duwe dosa kena disiki bandem. Kadangkala yen kula panjenengan manggi tiyang sing dosa, sing salah, awake dhewe langsung rumangsa luwih bener, luwih suci, luwih apik. Saengga tanpa babibu kadangkala nggih melu-melu nyalahke, jlomprongake wong sing salah sansaya salah, jlomprongake wong sing dosa sansaya dosa. Sepalimirmo dalem Gusti lan pangandika dalem Gusti paring kesadaran dumateng tiang-tiang menika sing rumangsa ora duwe dosa kena bandemi, lan pranyoto wiwit saking sing sepuh ngantos pungkasane ora ana sing bandemi watu. Mila yen kula panjenengan wonten ing gesang ing lampah pamartobat menika ngraosaken kadusan kasegengan, ampun kesupen kula panjenengan ugi gadah Gusti ingkang penuh sih palimirmu. Temtu Gusti kanthi boten ngukum wanita kala wau lajeng membiarkan, ananging Gusti paring pengajeng-ajeng yen estu martobat Gusti paring pangapunten. Pitedah dalem Gusti, aku ya ora arep mukum, wis kono mundura, nanging aja nglakoni dosa maneh-maneh. Menika dados kekuatan anggenipun kula panjenengan bangun pamartobat ingkang saestu, tangi saking sedaya dosa lan bangun gesang ingkang selaras kalian kersa dalem Gusti. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.